sami tutu panda tutu rupa amung ati pawe Nyapa ngelapor Pak RT. Ini ngejek main Pak RT. Oh, ya iki oma Pak RT. Kalau wongen ngarepan. Diancuk juga no kayak anaknya Pak Dewa wis gonta-ganti lanangan lakuane podo karo bapake tiba no ndek ngenane karo si A saiki karo si B kaya ngono gayane kok nglabraki aku telah apa piye ini Pak RT ke mosok arepe rabi sedina iso ganti ping 7 cah kae podo ae karo bapakane njajal tak rungokne. Assalamualaikum Pak RT. Ayo Thomas mudono, kok pada tengkreng ae lho. Tempat rekreasi ngapa Pak RT. Yo ijen se kok ke rekreasi. Sampeyan dhewe. Ayo tuh. Ayo tuh mudono. Yo. Lho, Pak Bayan Ihsan. Pak RT wonten? Enak, gue cahayu kae pangane kon agarene ayo dian. Enten Pak RT? Kanten, Miko. Goleki cahayu lah teh. Sotong nek. Cahayu lho. Walah kok mesti cahayu to. Wong ngimpi kok piye kok cahayu. Endi bocahe? Lha kuwi buriku iki lho. Kula Pak RT. Oh, nduk piye to. Nggih. Waras ya. Nggih waras. Waras ya, Mas ya. Kene persiapan kene. Wah, jane yo. Kaya ngono bocah ayu lho. Dane dadi bojoku ta ya. Pak, buat sampean sing sopan to, Pak. Tenan. Sampeyan iki wong sepuh ya kudune sing apik to. Yan. Iki yo ngisin-ngisini karo keluarga. Aku ki tenan jane ahline iki. Iya nek yo timbang. Beh. Ojo gampang-gampang diutanane. Wis tak go balik. Alah kok kaya iso-iso ngopeni. Aja ngenyek aku lho, Teh. Bocah nek gelem tak rapi tak dole bengkok. Walah, ya aja gampang-gampang kaya ngono. Lho bengkok kok dual iki lho, ya malah kena kasus Lah sampeyan. iki bengkoke sandinge genku kan ombo-ombo iki bengkokku ya tak dol lek panjenengan. Ya ora oleh iki nek negara. Ya tak didol pirang-pirang puluh tahun ngono Hmm, kok sewane kan. ngono ae. Ya dipikir dhisik bocah ora mesti lek gelem. Wis Ya. suwe lho sampeyan iki. Yo, aku bocah tak tarik dhisik. Kuwi nduk karo aku tenan ya. Pak Bayan ngomong yang ganggu aku ki arep ngomong nang Pak RT, jo ganggu sampe nih ngomong yang nyerocos ae. Heeh, Nduk. Kuwi tarahe aja kok rungokne omongane kuwi, Pak. Bayan kuwi wis bojo enek 10 tahun. Dadi lek ro wong ayu ya kaya ngono kuwi. Nyosor ae karepe. Ora dipikir dhisik lah kuwi. Pas apa ora? Gelem apa ora? Arep adol bengkok ae sing diturutne. Kaya ngono kuwi jajal. Kaya wong ra waras. Enek perlu apa, Nduk? Ndak ngomong coba karo Pak RT. Enek apa? Pak RT, kula wae mriki badhe izin. Kula badhe medal kalih pacar kula niki. Badhe rekreasi. Oh, ngono to, Nduk. Ya wis ora apa-apa tak izini. Ya engko lek balik aja bengi-bengi sing ati-ati sampean ya, Nduk. Walah Teh. Ngono mau izini kuwi arep pacaran. Ra iso, ra tuju aku ra izin lurah. Ya aja ngono to. Abayan. Ya kabeh kuwi dipikir dhisik iki lek wilayahku.
Terus lapor-laporane Pak Lurah iki kok malah gedawa-dawa wong bocah mek kur ngono ae. Wis to lek nek apa-apa engko aku tanggung jawabe Pak RT. Sampeyan yo aja gampang-gampang kaya ngono. Sampeyan iki marai gampang ngesir karo bocah. Iki pas ora pas ngene iki lho. Wis Nduk, nang budal aja kok rungokne Pak Bayan iki Nduk. Wis muga-muga sehat, waras selamat, hati-hati ya. Nggih, Pak. Matur suwun ya, Pak RT. Ya. Ya wis. Mas Mas aja sampean rungokne Pak Bayan ya. Yo. Yo bukan kok Mas. Oh yo payo. Pak Bayan. Iki jare ngono. Bene. Gampang-gampang lagi. Bayan kok kaya ngono. Walah Teng, aku sak serku ta ngeser bocah kae. Ya, lah iso aja ngono kuwi, kae dudu titelmu. Lah sampean ki wis tuwa ngono kuwi goleki ya rondo-rondo lho sing akeh rek sing. Kae bocah sing gadis kae. Kae ya wis umume ngono kae sing apik ya wis karo bocah nom-nom ngono kae. Sampean wong sepuh kok malah kaya ngono. Yo, golek rondo. Oke, tak golek rondo ae. Tapi hati-hati lho ya, hati-hati. Angkrek aja apa sih bocah cilik. Beh, lagi buat temi kae sing tak apa tak kenal kae malah. Beh, Kula nuwun Pak RT. Assalamualaikum Pak RT, kula nuwun. Kene. Nggih, Sinara, Mbak Temi. nggih. Iki nyapa to ya, kok melo-melo dene jare kene rondo. iki ora rondo, ora cocok kok, Teh. Sik to, Yan. Kowe iki adusmu apa pendak surat tok to? Kok ambune modele kok melekat kaya ngene to? Nah, salah. Ih. Aja rono, Yan. Eramun kok kowe iki. Ya lagi temi tak sanding ora kelong tak ngalih nakno. Saya tak. Weh, Yan. Sampeyan ya jejer nang kene wambune terus kaya ngono. Mbok nek buri-buri. Terus gawe kopi apa piye wong enek tamu kaya ngono. Ya ta ndok wayahe gawe kopi nang buri. Nggih, lah nggih. Iya to, kopi nang buri. Wis nduk, sampean tene mana perlu apa? Terus kepentingan apa? Ndang, dawuh. Ngeten lho Pak RT, iki rodok rahasia. Ngeten. Kula wau mriki lho, kaya ketawis anake Pak Dewa pinarak mriki wau lho. Wonten napa? Kula kok penasaran. Ambek ini karo si asak niki kok kalah sije niku lho. Jenengan genah niku kula ten gamblang. Penasaran kula. Oh iya, Nduk. Dek iki rene kuwi gandeng karo Tio. Tapi saiki karo wong lanang meh to saiki. Ya nggih niku. Kula penasaran. Soale ndek winginane mara teng nggih kula nglabrak kula. Mergo kula gandeng kalih bapake. Lah kok sakniki larene nggih ngoten niku. Berarti kan nggih sami mawon kalih bapake. Tumbuh oleh tutup to, Pak. Nggih to Pak RT ngoten niku. Nakal-akal nglabrak kula to. Wis, Nduk. Kuwi mau rasa dipikir. Sekarang yo koyo ngono iki bocah saiki. Terus saiki sampean rene karepmu piye? Terus enak opo? Nggih niku, kula mau ngenahne niku lho Pak RT. Dek Pia niku kan anake Pak Dewa. Lah kula lho ora oleh gandeng karo bapake. Padahal bapake sing keroken dina mara aku. Sampai HP ku kudu mbledhos ditelepon di WA. Panggah ngono, tak ganti nomor lho wonge lho kaya dukun, panggah ero. Nggih, makane niku. Kaya ngono kok mara aku labrak aku ora oleh gandeng jerene aku karo bapake. Terus terus pundi ngaten iki solusine Pak RT? Yo saiki dipikir bareng-bareng. Yo kaya ngono kuwi saiki piye carane coba saiki. Sampeyan wis kadung gandeng Pak Dewa. Terus anake yo gandengane kaya ngono kuwi terus piye? Ngene iki aku dhewe yo bingung ngrasakne sing kaya ngono kuwi. Kuwi kabeh yo termasuk kuwi.
dadi utamaku aku ya kudu ngelekne. Ya saiki aja berarti sik. Sing mbok ae sama Pak RT. Kowe iki ngisi-ngisini bapak. Kowe oleh pacaran karo sapa ae neng yo delok-delok ta yo. Masa wingi lho gandeng karo Tio. Saiki ganti neh karo si Ceng-ceng iki ketelek matre. Bapak isin ngene iki. Yo padha ae sampean kan yo ngono kuwi yo sadhe iki padha ae wong padha ae yo jenenge bapakku anake yo mesti nurut bapake. Ya sama tak nane Pak RT. Oh, Oh, Pak Dewo. Nggih. Karo bentuk kiwang. Ngeten Pak RT. Dugi kula mriki rada keburu-buru merga aku nyipati anakku wedok. Lah kok wis runtang-runtung karo si sapa ceng-ceng panceng kok sapa. Iki aku ora setuju nek ngene iki terus meneh Pak RT lho melu ngombyongi melu nyetujoni bocah kon dolan surup-surup. Pripun iki Pak RT? Ya mesakne to, Pak. Lah wong bocah saiki bocah enom. Kok lek terus tak gandoli aku sebagai RT iku jenenge ora adil. Lah jeneng dhewe sama dhewe ya tak setuju. Ini to, Pak. Pak. Yang setelah jenengan tadi kok. Nggih, Neng. lah kuwi to sampean dhewe yo ngono. Apa ra isin mbok ngoco? Sampean dhewe iki kok Ya. Ya wis. Sepurane bapak panjenengan iki mau rada trader rada ya rada isin titik ning ya ora apa-apa sing penting sesuk neh kudu enek perjanjian antarane aku karo sampean aja sampe terus aku karo Mbak. Duh, kok Mbak Temi nang kene iki mau? Sampeyanmu berarti ora titen aku. Ora titen ambuku. Ya jane iki ya titen, tapi ya mergo aku pegelaran aku nganti ora salah deleng nyawang. Syukurane Dik Temi iki mau ya kebetulan iso teko nang ngene Pak RT, iso dibahas bareng-bareng. Nah, yang ngono tentu setuju to aku gandeng karo Mbak Temi nah mergane yo piye wong ibumu yo wis ora seneng karo bapak. Aku yo kudu golek ibu meneh karepku takon nyetujoni. Piye? ya aku setuju le sampean nyetujone karo pacarku penceng mau. Wong ngono. Oke. Deal ya. Sip. Yo. Piye janjine sampean nek aku oleh karo Mbak Temi sampean tak restui karo Mas Panceng. Ora lho, Teh. Kowe kok mbelani Pak Dewa lho. Pak Dewa iki kejereke kok rap baleni karo Temi apa ya tenan. Sik to, Yan, ya aja ngono ya. Ngono kuwi ya saiki dipetung sembarang wis sampean iki lho bayar sampean teko keri. Keri iki yo keri. Ojo gampang-gampang sampean arep disiki. Pak Bayan, Pak RT. Kaya apa yang ngene digeger-gegerne. Tuas kobro teko ndi-ndi lak ya isin to. Pak RT niki sebagai pamong, Pak Bayan ki ya jane ya pamong ning tak rungok-rungokne kok ngatelne ati ngatelne kuping mergo aku gandeng karo Mbak Temi kok dhek kok cemburu apa ketok iki sampean iki ngeser karo si Temi. Lah aku ora apa-apa lek Mbak Temi gelem. Piye, Dik Temi? Kok sik to, Yan? Duwemu ki lho apa lek dibanding Pak Dewa. Aku ki lho butuhku rena-rena. Aku ki matre lho, Yan. Kowe goblok apa? Lek meger nyali ya. Bayo akeh kancane. Butuhku ora nyali. Butuhku ki rena-rena. Enek dana enek sembarange, Yan.
Kowe duwe apa tak takoni Yan? Wis ngono Yan, iki karo mretune Pak Dewa karo Mbak Temi iki ya wis sepakat karo anake ya sepakat. Sampeyan golek liyane ora apa-apa. Yo, ana. Janjian RT kok ancukan tenan lebih baik. Wis nduk, piye? Wis padha penake, padha klire, saiki ayo dirunding apik-apik. Sing penting aku gandeng karo Dekmi, sampean karo masmu sing anyar ku mau. Kok penak men sampean mek ngono tok. Lagi mau pacarku mau usir, gekno wis mulih terus sampean arep kencan terus aku ambek sapa? Ya lek wong tuwek yo ora kok kencan ngono yo ora nduk. Iki babakan rumah tangga untuk masa depan. Saiki ya teleponan aja masmu mau. Kok lek gak balik piye? Berarti gak Yo. tak setujoni sih. Ya wis ora apa-apa, sesuk dipitung neh. Sing penting telepon sik to. Kowe iki kok karo bapakmu panggah curiga sing ora-ora. Nek sampean setuju kehidupanmu lebih enak ngono lho karepku iki. Ndang to? Piye? Gak diangkat ih? Wah, ngono iki kayak pancen yo ora tresno karo sampean, ora cinta. Yo ngono kuwi cinta monyet, enggak usah. Terus nih golek liyane. Golek liyane wae. Mah, aku wis kadung sayang kok karo sing kemang. Oh ngono. Lah terus piye karepmu? Aku karo Mbak Temi urung kok izini lek urung sampean petuk karo pacarmu ngono. Ya wis, oke. Deal. Ditemi sepurane aku dina iki urung iso metung kelanjutane mergo anakku yo cek urung beres urusan karo pacare. Ya wis, ngene Pak Dewa, aja grusak-grusu. Iki demi masa depan. Ora mek ger nikahne awake dhewe tok. Sampean yo duwe anak, aku yo duwe anak. Nduk Pia ya wis setuju, anakku wis setuju. Lek Nduk Pia wis setuju, dalane awake dhewe mlaku ya penak. Dadi aja grusak-grusu. Rodok kalem-kalem ae. Pre yo ngono to, Nduk? Wis nduk padha krungune Kene bae. Apa Dendi? ora yo kene lho peh iki karepku jelasne karo Mbak Temi saiki suwang-suwang bali nang omahe dhewe-dhewe bab kelanjutane dipetung sesuk lek wis anak wedok ketemu karo pacare ini Mbak Temi ya wis ngono Nduk aja nesu to ya wis tambah sang Ngati ning dalan ya, Duk. Ya wis, ngati-ngati. Sip Temi ya Nggih, wis, ngati-ngati.